Radi mriki to Pak nyaket kula Pak. Nggih. Yo. Hey. Hey. Deraken ujug-ujug. Yae yae oh, yae yae oh. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit bengi nganti gagat rino. Sketsa sangat Pak suwantene jenengan, ya ampun. Mboten sah dialem, Mbak. Mungkin malah Estu lho. malah aku klambi kuku tau sesang. Iki wis sesang lho, Mbak. Aira, Dalem. Pak Poloy kelemahane dialem. Apa nggih? Engko nek dialem ra gelem nyawer lho beliau. Heeh, Ya wis ampun. pokoke tokno Oke, ae. nggih tak Sak takni. kersane. Nggih. Niki bagiane kula napa jenengan? Kula sik, Oh nggih. nggih. Seneng aku. Cadetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Sekarang Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih bojang jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno manapa
lan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara matur nuwun Mas Matur pangapunten